kinarasa sang bingek pondo sang bingek sasono paharyan katilah sumaloro tak jondaru wingkungso tepet pranyata menika pa sanes cahyaning sang pagas para mesti Anak-anak yang cahaya ini bagus mengawal supramiasi Negeri, pinangan, dan kakung Mujil saking panti palar manar sobat kami Manjihik sasono bahagia Senajeng lor-loran yang nyolak prasas langkah modhe itu gambaraken tines bangak tekaku tansah toto tresna kumawula lan sagada toto tegese sire ing kaburatan bisa manunggalake panucapan pakarti kan sarwi jumu hake utusanik batik kan cuman ko ikhlaq sang soyo caket, sang soyo caket di ngulman sopi mangan tenor sarwi tunguli samyo engkang winasta kodang kasep menapa dene gondang tentu sedah tumati soko sedah suruh minitih tinlangs lan lawe penan sedah ngompar lawan kura-kura pun dinicit padha rasane Kinariyo kekambarang sa cukupiyo nyawiji puting Tang wismanunggal pinongko jatuh ramad Pinangan dan putri katika tambang penambang Semumbang merenggak unge Kinariyo peratong bro Bila pinangan dan putri tancah sepiogeti Lalu lagi merenggak unge Tantosak laulang Kala senyaga, tinangan dan kagum luka canewa. Yohan berbohi tonang hatiku. Tonang hatiku, tinapain kodo, biar pecah saknaliku.